Abdi dalam karaton abdinya Raja Karaton Yogyakarta Hadiningrat juga abdinya budaya yang adiluhun. Ngeten iki kena wis dadi apik. Iya. Abdi dalam Reka Prajan Karaton Yogyakarta Anjang Sanawanten dalam Kartiwismo di Kartan 7 Desember tahun 2025 Suoran, Triharjo, Wates, Kulon Progo, Yogyakarta. Saking keronggahan melalui tol Yogya Solo Sugeng Hamesani perjalanan Cana Lacak situs adiluhung tumuju wonten dalam Kartiwismo di Kartan Wates Kulon Progo Yogyakarta. Setiap 3 bulan sekali abdi dalam Reka Prajan sowan bekti sana, setunggal anjang sana wonten dalam wargo abdi dalam enggal khususipun sowan bekti senan setunggal. Ngendikan monggo. Besok jenengan nganu. Ning
atau lurahnya Romo? Ya lurah Karena kalian anak yang paling muda loh. Nggih, dia sendiri. dia sendiri. Oh ya udah, kalau dia sendiri. Ora tahu. Oh ngoten Romo. Ora tahu merakyat. Lah kok dipilih Romo kemarin? Ya karena uang itu. Karena partai. Karena duit. Dan yang anu, oh ngoten. Tapi menawi atau mboten diantar ya ini. Oh, Ala ngarepe wae. Bos ate. itu sendiri jenengan masih Richard Alit. Ya mantap.
kedah sampun dugi papan ingkang kangge pepanggihan dalam Kartiwismo Dikarta Pesoworan Triharjo Wates Kulon Progo Yogyakarta. Si terus nulu. Oh bener. Lumintuning sehiloso saha berkah dalem Gusti kang Maha Suci. Mugi tansah kajiwa kasarira dumateng sagung dumadi. Mugi saliwiring gati saking purwa madya ngantos dumugi usana lulus raharja ing sanikala. Nuwun kepareng matur dumateng asanipun para kanjeng para rama pinsah inggih para tamu ingkang dahat kinurmatan. Puji syukur langkung rumiyin monggo saran-saran tansah kita kunjaken dumateng asradharan Gusti ingkang Maha Suci kacena ngantos sumugi rikalenggan enjang siang punika panjenengan dalasan kula tasih pinaringan mapinten-pinten kenikmatan gesang. Kenikmatan ingkang arupi kalijengan, kasarasan saha kaledanan. Satemah wonten ing wekdal enjang siang menika panjenengan dalasan kula tasih saged nyawiji manunggal wonten ing sakmadyaning dalem Kartiwismo Dikartan kanthi kalijengan ing samudyanipun. Para kanjeng, para rama, sangya para tamu ingkang dahat kinurmatan. Minangka purwakane ngatur kula ingkang piniji ingkang dipun sepuhaken wonten ing Barat Agung Sowan Pekti Senen Setunggal ngaturaken ageng ing panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dumateng asanipun Rama Maswedana Kartiwismo Dikarta inggih pun Rama Budi Prastya sakbrayat ingkang saestu wonten ing kaldangan ri enjang siang menika sampun kepareng nyawisaken papan saha ubo rampe kangge ajanging pepanggihan Barat Agung Sowan Pekti Senen Setunggal ing Rikalenggan enjang siang menika. Saestu kula rumaos bombong mongkok raos sing manah ngawuningani dumateng para kanjeng para rama saged nindaki
wonten ing pepanggihan rutin triwulanan warga ageng sowan bekti Senen Tunggal ing Rinumpaka Sip. Sekar dandang kandis hanya rangi atoro puniko pepanggian Senen siji nyuwun marang yang agung pepanggian siang puniki kalis ing sambikala runtut lampahipun Purwa Madya lan Wusana kula nyuwun kersa lenggah prayogi Duh Allah Allahumma nggih Bu Bidin mekaten sawetawis atur kula atur dumateng asanipun para kanjeng para rama lan ugi mirenggan dumateng asanipun Rama Wedana Karti Wisma Tikarto sak keluarga kathah lepat lan kirap anggen kula matur nyuwun pangapunten kula pungkasi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panembrama menika mujudaken adicara wajib tumraping pepanggihan sowan bekti Senen Setunggal. Pramila nadyan kados pundi panembrama tetep dipun woteni. Namung panembrama wonten ing siang menika ira-iranipun mapak warsa anyar 2025 ngantu-antu rawuhipun taun 2026. Saderengipun badhe kula andharaken rumiyin kula bilih mangke wonten tembung ingkang piye sedaya kirang-kirang kawiwitan saking dandang gula lajeng mangke mijil wedaring tias menika menawi gagrag Ngayogyakarta menawi Surakarta mijil wigaring tias. Ini sekedhik kangge pangertosan mangke ndak ada eyel-eyelan sing bener ki wedaring tias ora wigaring tias mangke mboten sami prisa. Lajeng saking mijil wedaring tias mangke kalajengaken lelagon prau layar menika supados ragi sigrah sawetawis nggih. Kula dikte rumiyin saking dandang gula menika dandang gendis akarya murwani sekar dandang gula kangge bungkani pinuju ari DT Palguna. DT Palguna menapa Rama Tandha? DT Palguna Minggu Pon. DT Palguna Minggu Pon. Nggih. Minggu menika 5, Pon menika 7. 12. Nah, 12 menika wonten petangan keliyat mentek juga kemil. Memang niki mangke tiba kemil itu gua gedhange bodi gedhi. Samya silatuh rahmine wonten ing dalemipun Rama Budi Prasetya ngriki.
kebak ing bagya mulya gupuk ing pangrengkuh ngirasamya mapak warsa 2020 badhe kapungkasi 2026 giya menika kok sigra gedang lajeng umpak-umpak menika kawilima putra priya Dahyang Durna kawilima tegesipun tembunge kawilima nika panca putra priya Dahyang Durna menika anak lanange Durna iki Swatama pramila wonten mriku wonten tembung Pancasila dasar nagri kang utama Peksipita Sudarma Hyang Girinata peksipita peksi nika manuk pita menika kuning nek mau salin mesti ora kuning nggih peksi pita manuk sing rupane kuning menika podhang pramila wonten mriku wonten tembung sun cetadang Sudarma Hyang Girinata Sudarma nika bapak Hyang Girinata nika Bathara Guru tegese bapakne Bathara Guru niku Sang Hyang Tunggal pramila wonten mriku wonten tembung manunggaling bangsa kita lajeng ketawangipun mijil wedaring tias apan nyata wis dadi tradisi apan menika pancet apan nyata tegese pancen nyata wis dadi tradisi tekate gumolong pra abdi dalem sowan bektine Senen siji ing silaturahmi tan kapiji-piji katon guyub rukun lajeng ompak-ompak malih ingkang nggo kalih tan rinasa sanadyan ta tebih rasane mung condong rasane yo seneng wae kok aduh tetep alkohol yang Klaten 2 jam lagi apa kita sopan lagi tetap mantep ing pirukunane tata lahir lan ing tata batin ikhlas lestari lumadi menika tansah terselenggara tentu dipun wonteni ing taun tahun wiwit kula dereng ngabdi wonten keraton sampun lumadi sampun lumampah ngaten menika pepanggihan menika lajeng umpak-umpak malih ingkang angka 3 datang kendhat nyuwun mring Gusti paringa karahayon nggih saking tembung karahayon Rama Budi sakulawargane lan para abdi sowan Senen siji tinuntun mring Gusti ing lampah rahayu nika mujudaken doa lajeng kalajengaken lelagon pralayar menika mangke etungan kaping 3 sekawan leber yo kanca pradi yo kanca praabdi budaya ing sajroning kraton Ngayogyakarta njaga lestarine budaya nurali nengser budaya king manca nyata kebak ing piwulang hanuntun jroning hagesan manembah mring Gusti tresnani sesami eling taun 2020 bakal nilar lho taun kang anyar 2026 kahanan makmur warga negara donya raharja jumbuh kang ginayuh sembodo kang sinetya nggih mangke nyuwun gunganipun bawanipun dandang gula kanjeng pengirit lajeng mangke kasambet ompak-ompak kasambet mijil wedaring tias kapungkasi prau layar monggo kanjeng pengirit saderengipun bombo ngetaken malih nggih kelingan kula binjang dinten Minggu Kliwon lho latihan wajib latihan nggih mau salim siap-siap wayangan di ketuk ya nggih monggo idola jadi monggo kawitan bawa mangke wonten ing gotong ingkang kusan
2006 mangke sarang-sarang nggih. Nggih nyandak wontenipun omah-omah kalajengaken mangke. Dandang kendis akarya murwani pinuju hari ditepal guna samya silaturahmine wonten ing dalemipun Rama Budi Prastya ngriki kepaing bagya mulya kupuh ing pangrengku ngiras samya mapak warsa 2000 badhe kapungkasan monggo sareng 2006 likur dia kawilima putra priya danyang durna Pancasila dasar negeri kang utama Persipita Sudarma yang Girinata Sundaratan manunggaling bangsa kita apan nyata wis dadi tradisi Senen siji ing silaturahmi tangga kawilima putra priya danyang durna Pancasila dasar negeri kang utama Persipita Sudarma yang Girinata Sun secadang manunggaling bangsa kita Panrinoso sanadyan tetapi rasane
putra priya Danyang Durna Pancasila dasar negeri kang utama Beksi Pita Sudarma yang Girinata Sun cacadhang manunggaling bangsa kita Datang kendhat nyuwun ring Gusti Monggo sama berkat